Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan takunu lana 'indallahi dukhra. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi waladat ummuhu sajidan hamidan syakira. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi shalatan wa salaman katsira. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim wa huwa asdaqul qailin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul afadil masyayikhina kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib ingkang sanget kula mulyakaken, ibu-ibu nyai, ustaz, ustazah, guru-guru ngaji nyuwun pangapunten, boten sakit nyebutaken asmanipun, setunggal-setunggalipun kang kula hormati, kami mulya. Wabil khusus beliau al-mukarram Romo Kiai Haji Muzammil selaku penceramah awal ingkang sampun sakat wau panjenengan mirengaken dawuh-dawuhipun. Mugi-mugi beliau selalu dipunparingi sehat, ilmunya bermanfaat dan barokah untuk kita semuanya. Apa yang telah beliau sampaikan menjadi penerang untuk kita semuanya, sehingga kita semua tambah semangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma. Lebih khusus beliau al-mukarram Bapak Kiai Haji Yasin Fadli selaku takmir Masjid Baitul Muttaqin. Beliau al-mukarram Bapak Kiai Ahmad Sa'dullah. Beliau al-mukarram Bapak Kiai Ahmad Taufik Mukhtar. Lalu sedoyo poro kiai litu-litunipun buat pangapunten, buat sakit dipatahkan asmanipun, kang kula hormati, kang minulya. Wabil khusus Forbinka Kecamatan Umbul Sari ingkang hadir, ingkang minulya Bapak Kepala Desa Mundurjo, panjenenganipun Bapak Edi Santoso lan sedaya perangkat desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak BPD, Bapak RT, Bapak RW, bojone Pak RT, bojone Pak RW, alhamdulillah. Ibu RT mesti batin alhamdulillah yuk, jenengku Katut. Soalnya yang tingkat desa yang paling bawah itu RT, makanya diarani RT. Apa pak rugi terus? RW apa pak rugi wae. Mula ditungakno RT RW kene besok akhir tahun bayarane mudah. Bu RT banter dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas operator, kisane kok gak abet norene. Sampun pengajian niku monitor ning ngadep nang mubarak iku kudu ana. Nggih. Mas, sesuk nek pengajian monitor sing madhep ning mubarak iku kudu ana. Rono banter Pak, teko kene gak krungu. Ya untunge Yai Muzammil niku kok betah sak jam lebih. Allahumma sholli ala Muhammad. Gak apa-apa, muga-muga barakah ya Mas ya. Jos. Jos. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengurus Nahdlatul Ulama baik Suriah maupun Tanfidiyah, Banom-Banom NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, Ibnu, IPBNU, Pagar Nusa, sedaya mawon ingkang kula hormati, para bapak, sopo ibu, para sederek, dulur-dulur kula, masyarakat Dusun Blok Mundu, Desa Mundurjo,
Kecamatan Umbul Sari, Kabupaten Jember, ingkang sami rawuh sedaya mugi-mugi pinaringan barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para sederek, wekdalin pun dalu, jenengan pun ngantun nopo dereng? Nek wau kalih Rama Yai Haji Muzammil jenengan ngaji, jek ditambahi ngaji meneh. Yah meniki wayahe wong merem, Pak, wayahe wong turu. Jenengan tasih betah, Pak? Tasih betah, Bu? Nek jagongan kelahirane Kanjeng Nabi, alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun ngantuk dereng, Bu? Kula tak ngadeg nggih. Jenengan pun nate semerep kula napa dereng? Dereng, Pak, pun kenal kali kula napa dereng, Pak? Ngapunten, dadi mubaligh, dadi kiai zaman sakniki niku, Pak, urung roh wonge iku wis roh isine ceramahe kabeh. Bu. Bu. Sampeyan arep budal ngaji. Yuk, sampeyan gak pengajian no. Nang ndi? Baitul Muttaqin pengajian. Sopo ustade? Pak Kiai Muzammil. Sitoke teko Banyuwangi lho yo. Jarine Pak Ustaz Zainal Mustofa. Halah, nang omah iki duwe HP. Katik wong wedok-wedok iki, Pak. HP-ne Android. Pengajian ngene iki yo selfie. Pengajian guys. Alhamdulillah. Sampai delok diketik iku apa Pak nang YouTube Ustadz Zainal Mustofa muncul kabeh. Akhirnya sampai ngrungono ceramah ku nang YouTube, makane dalu niki kok ngapunten siji nopo sing kula aturke mangke kok padha sing diatur nih kalih Rama Yai Muzammil, Pak tulung jenengan mendel mawon nggih. Sampai meneng wae. Hei. Hei. Bu. Nek kula ngomong niku kok padha karo yai ngono. Sampeyan meneng ae nggih. Aja kok ngomong. Wis tau ngono. Lho akhire kan aku terus kojingan gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo alhamdulillah masyarakat Mundurejo luar biasa. Sedoyo sing rawuh barokah Maulid Nabi. Muga-muga diparingi awak ingkang sehat. Amin. Barokah ngaji, barokah Maulid Nabi, muga-muga sedoyo dipun paringi barokah umure. Barokah rezekine, ayem tentrem rumah tanggane, guyub rukun masyarakate, kathah rezekine, sing dadi petani muga dadi tanine kathah panene, sing dadi pedagang enten mboten, muga-muga laris dagangane, guru, pegawai negeri, PNS tak dungano muga-muga mundhak bayarane. Sing lara padha nemu warase, amin. Sing susah nemu bungae, amin. Sing bingung nemu tenange. Sing melarat nemu sugihe. Sing lancing nemu prawane. Mundurjo menawa ana sing rondo nemu adudone. Bu. Woi. Mundurjo rondo ada ta mriki? Ada janda. Sing pengin rapi tak dungakno muga-muga entuk bojo sing ganteng. Sing enom, heh, tuwek bareng. Wis kapati ana untune khusus wong Mundurejo sing bengi iki tasik bingung mergo diuber karo bank. Cicilan, kreditan, mekar. Ada mriki mekar, Pak. Muga-muga lunas utange Allahumma. Bu, kula duwe ijazah. Ijazah niki cespleng. Dalu niki kula paring ni wong Mundurejo. Pak, gadah utang mboten, Pak jenengan? Sing duwe utang tak dongano muga-muga lunas utange. Allahumma. Monggo jenengan nderek ijazah kang kula paringne. Nggih, insyaallah sepiro utange panjenengan mangke dilunasi kabeh kali Gusti Allah. Oke? Purun. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu sing banter, bapak-bapak meneng ae, Pak. Muni to. Woi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Mugi-mugi kula saged nyauri utang. Lah, iku dungane wong duwe utang. Lho, lah iya, jenengan kan duwe utang, ya kan? Ana dongane piye Pak dongane bismillahirrahmanirrahim ya Allah mugi-mugi kula saged nyauri
Nah kalau guyu dungane aneh lho Pak, tapi nek donga jam 3 bengi jos jos bu wong mundur rejo nek bengi tangi napa mboten Pak, jam 2 jam 3 tangi napa mboten Pak, sing tangi apane ya wong kita Pak, masa apane lek wis tangi ya jam 2 jam 3 aja krungu yo Pak. Malam Senin ngoyo, malam Selasa ngoyo, malam Rebo ngoyo, seminggu dur lho ngoyo, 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 malaikat greget mundur rejo rek, ben bengi unggul, ngoyo, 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 malaikat sing jaga bagian bengi greget ngalah paling gur ngoyo tok. Buku catatan amal ditutup blek, digambari kran, ditulisi capcur. Mula wong kene muga-muga barokah rezekine kabeh. Amin Allahumma. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Tepangaken dulur nami kula Ahmad Zainal Mustofa. Nggih, Ahmad Zainal Mustofa. Sinten, Bu? Ahmad Zainal Mustofa. Ahmad itu artinya orang yang terpuji. Zainal itu artinya perhiasan. Nek Mustofa niku artine rada ganteng. Rodok, rodok. Kula niku asli kelahiran dari kecamatan Kedungadem, Kabupaten Bojonegoro. Jadi sing ngaji niki yai, mohon maaf, bukan orang Banyuwangi asli. Kula asli kelahiran dari kecamatan Kedungadem, Kabupaten Bojonegoro. Bu, pernah dengar ceramahnya Pak Kiai Haji Anwar Zahid? Pernah nggih? Nate mriki, Pak. Pernah ke sini Pak Kiai Anwar Zahid niku tunggal kali kula Pak. Mas kula niku cuma tunggal beda bapak liyo ibu. Lah iya beda bapak liyo ibu nek turut-turut ketemu liyo nang Mbah Nabi Adam. Beliau niku jadi kecamatan Kanor, kula kecamatan Kedungadem. 2001 kula lulus SMP, kula masuk di pondok pesantren Darussalam Desa Rejo Agung Kecamatan Srono Kabupaten Banyuwangi. 2010 kula kecantol prawan Banyuwangi sampai saiki ngok-ngok ngeluwi kula kerana Banyuwangi. Alhamdulillah. Bu ngaji ge semangat ge pun ngantuk dereng monggo nek jenengan ngantuk turu ning kono ora apa-apa jos tak delok nguri kok diklo ngitung dene apa wiritan wong ya. Aku liwat kono lho Bu, wong nguri iki diklo. Lah iki wiritan apa ngitung dene aku. Bening diitung ae Pak, jiro telu. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo diawali selawat, muga-muga barokah. Amin Allahumma. Nggih, monggo diajak ngaji iki, Bu. Kadung dapuk pengajian tengah tengok oleh ganjaran kanggo golek keselamatan. Metan Gusti paring kasuwargan maring wong kang padha iman maring wong kang padha iman pengangguran. Alah pengangguran aja nganggur pake pengaji pengajian ayo pengajian ayo pengajian ayo dandani iman jos pengajian ayo pengajian acarane maulidan pengajian oleh ganjaran mulih ngaji nggawa keberkahan kok jajan mulih ngaji nggawa jajan Allahumma sholli ala Muhammad maulaya sholli wasallim. Selamat jalan bagi Haji Muzamil, semoga selamat sampai tujuan ya. Panjang umur, sehat selalu, berjumpa lagi di lain waktu. Kal khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahi minabi putra Nabi
Nabi kekasih Allah, Nabiullah. Suat, selamat. Maulaya salli wa sal. Abada ala habibika khairil khalqi kulli. Ini huwal habib. Turja syafa'atuhu li kulli haulim minal. Manusia yang kupuja Nabiullah. Manusia yang ku cinta. Sik banter Maulaya salli wa sal. Abada ala habibika khairil khalqi kulli. Huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu. Nabi pemimpin umat, Nabi pemberi syafaat, Maulaya salli wa sallim da abada ala habibika khairil khalqi kulli. Turja syafa'atuhu li kulli hau ahwali muqta'i mi. Allahumma sholli ala Muhammad. Piye Bu, masuk Bu. Nggih ngapunten Pak. Kula niku biasane nek ngaji niku beto grup Pak, beto musik ana kendange, ana orjene, ana gitare loro. Lah tinggalin teng YouTube juga enten Pak. Ustadz Zainal Mustafa, nada dan dakwah Ustadz Zainal Mustafa. Jadi kula niku teng griya niku enggak ada kanca-kanca pengamen jalanan biasanya bendina kuwi. Ah. Niku kula kelompokne kula jak ngaji. Sementara malam ini di Mundurejo masih sendiri. Besok kapan-kapan kalau ada waktu sekalian sak grup nggih. Pamir nggih. Jos. Allahumma shalli ala Muhammad. Kula badhe nambahi mawon nggih. Tambahan. Istilahnya nggih. Sudah banyak yang disampaikan oleh Romo Yai Muzamil tadi. Yakin apa yang beliau sampaikan tadi semuanya baik. Nggih mboten, Bu? Nggih. Ibarat paku mpun dicepne kalih Romo Yai Muzamil, kula kanton nutuki mawon, nggih. Wis dicepno karek jerono. Napa antarané kon akeh maca selawat, ya? Maulid Nabi kan napa? Akeh-akeh maca selawat, nggih. Saat ini kata Pak Kaputen, yang jadi pengurus NU, ketua ranting Mundurejo, seluruh Banom NU, monggo. Acara Maulid Nabi setiap tahun harus disemangatkan. Oke? Okay? Oke? Okay? Kok ngono Pak Ustaz? Nggih. Soalnya zaman akhir itu Pak, akeh wong sing gak gelem memperingati Maulid Nabi. Jare Maulid Nabi, bid'ah. Asyrokolan, bid'ah. Mojo hadroh. Hadroh ini lho Bu. Mereka buatan enten hadroh itu Pak. Enten. Piye tabuh. Hei meneng aja orang sholawatanmu. Ya Allah piye toki. Nah yang kini sholawatan. Lho ini hadroh. Podoh hilang. Piye. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho hadroh ini lho Pak. Ya brung toko tak toko toko brung tak toko brung toko tak toko toko brung tak toko brung toko tak toko brung tak toko brung toko tak toko toko brung tak toko brung toko tak toko toko toko. Mulu diarani bid'ah. Hoi. Hoi. Ya Allah, arek iku kethuk ibu dulur Bu, mau ya Allah. Hoi. Wis nyapa to lanang niku dhewe iku. Allahumma shalli ala Muhammad. Maulid Nabi bid'ah, baca asyrokalan bid'ah, sintu duror bid'ah, gawe acara panggung Maulid Nabi bid'ah. Bu. Bu. Hati-hati, Maulid Nabi diperintah oleh Allah, nggih. Dalilnya mana Pak Ustaz? Yo, sampean delok dalil iki lho Pak. Bu, tak incenge dalile. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un.
Artinya apa? Kul katakan, wahai Muhammad, jika kau dapat fadl dan rahmat dari Allah, maka bergembiralah. Nabi Muhammad lahir ke dunia rahmat untuk kita. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Walah lek kene muni Allah kuno delok ngowoh. Jan gregetne walanang ibu. Makanya aku pengajian ni seneng karo wong wedok, Bu. Aku tidak pada mublas, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Muni Allah ya, Pak nggih. Muni Allah iso to? Muni Allah iso nggih? Muni awas katik ra muni, tak dongakno nek balik sandalmu pedhoto. Beno wis. Lanjut. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ngono kan enak to. Sing muni Allah wedi sandale pedhot. Allah tidak mengutus Nabi Muhammad kecuali rahmat bagi sekian alam, seluruh alam. Nabi Muhammad lahir ke dunia, Pak, rahmat untuk alam. Alam itu apa? Apa ae alam iku? Pokoke sak lumai bumi, sak purpe langit iku jenenge alam, tumbuh-tumbuhan, hayawan, gunung, laut, buruj, bulan, bintang, termasuk wong mundur rejo iki kelebu alam. Piye yo, dong apa ora? Dong apa ora, Lek? Lah iya, nek awakmu oleh fadhol nggih, jika kau dapat fadhol dan rahmat dari Allah, fa bidzalika falyafrahu, maka bergembiralah. Nabi Muhammad lahir, kita dapat rahmat. Kalau kau dapat rahmat, maka bergembiralah. Nah, iki lho, dalile ayat dari Al-Qur'an Maulid Nabi. Piye, Lek? Paham, Lek? Hoi. Nah, mau jenengan wis basa Madura kok e. Bu. Nek kula niku blas ra iso Madura, Pak. Nggih, bisane nek sakoni inggih apa punten. Liyane blas ra iso. Allahumma sholli ala Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Pak, hadisnya apa ada, Pak? Yang menerangkan Maulid Nabi ada di Jawa, di kitab Jawahir Bukhari, Kyai. Nabi Muhammad dikatakan beliau setiap hari Senin dan Kamis selalu berpuasa. Ditanya, ya Rasul, mengapa engkau setiap hari Senin dan Kamis selalu berpuasa? Beliau menjawab, li'annahu yaumu wulidtu fih, karena pada hari itu, hari Senin, aku dilahirkan. Jadi Nabi Muhammad niku, Pak, yo memperingati hari kelahiran beliau sendiri dengan cara beliau, yaitu dengan cara berpuasa. Piye, Pak? Dong boten, Pak? Paham nggih? Heeh, dadi Maulid Nabi iki diperintah kali Gusti Allah, ya kan? Alhamdulillah. Nggih, makane ibu-ibu lho, Bu. Hoi. Anake arep ulang tahun, umur 5 tahun arep ulang tahun. Anake tangga kabeh diundang, masak enak, tuku iwak pitik, tuku iwak sapi 10 kilo. Nggih, tuku jajan, tuku kue tar, iki tuku lilin karo nyanyi happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woi anake puturi ape ulang tahun ngeten. Nggih, ya Allah, Bu, izin nyanyi potong kuenya, potong kuenya sekarang juga. Anake ulang tahun. Woi. Anak ulang tahun sampai entek biaya jutaan, ngundang son, ngundang hiburan, kadang ngundang badut. Nggih, mboten? Lah kok Kanjeng Nabi lahir gak diperingeti? Gak bahaya ta? Gak bahaya. Bahaya? Bahaya. Loh, ini mohon maaf Pak Kiai, secara langsung atau tidak langsung panjenengan memperingati Maulid Nabi ini sesungguhnya mengajarkan anak-anak panjenengan semuanya agar kelak 10 tahun, 20 tahun, bahkan 50 tahun yang akan datang mundur rejo iki tetep dadi wong NU. Jos kabeh cinta Kanjeng Nabi, alhamdulillah. Nggih, makane wau kali Romo Ibu Zamir jenengan dicak selawatan. Kan maca selawat sing akeh. Gitu nggih. Heeh, selawat Badar nek koyo ban sering lho. Lah, ning ndi ban sering mau? Ya Allah, lah kok ilang. Hei, ban sering. Ning ndi iki mau?
Wes keju opo sik kene. Bu. Lah kok ngadeg loro niki ilang karo, mung ge ora pamit lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanca-kanca banser iki lho Pak, maros banser muslimat fatayat selawat badar salatullah salamullah ala toha semangat mungkin masa ono maros banser kok selawat iki salatullah salamullah karo delok cecek kok berubran ya kena piye to ki monggo selawat badar ada ya Rasulullah salamun alaik salatullah imal hakka wakib akeh sholawat ala Muhammad sholawatnya Jibril boleh gitu kan onok sholawat nariyah Allahumma sholli kamilatau wasalim taman sholawat nariyah kata Ki As'ad suruh baca 4444 dibaca tiup sama air tiup sama kerikil taruh di sekeliling rumah biar jadi pagarnya rumah berkah sholawat alhamdulillah. Ge, ada sholawat lagi, sholawat apa? Kayak seperti sholawat azim Allahumma sholli ala Muhammad wa ashlin. Ge, banyak Pak, enggak apa-apa Bu. Mau pilih sholawat apa terserah, ge. Lagunya pakai apa terserah bebas bu bu mundur rejo enten boten jamaah tibaan enten bu enten to nggih ning omah-omah niku lho bu gilir rono gilirine enten mriki nggih enggak apa-apa sampean marhabanan boleh pakai lagu dangdut oleh ya Rasulullah salamun alaik salamun alaik ya rafi'a syaya rafi'a syani wa mengapa adik wajahmu kini muram selalu karena abang kan pergi jauh dangdut sing nyanyi Imam S. Arifin kene woi ya nafsuti ya nafsuti ya nafsuti ya nafsuti ya nafsuti senari hati bitin sama Allah Masyaliana Muhammad atau lagunya menurut Ustaz Abdul Somad beda lagi versinya Maulaya Soli wa Salim Da'iman Abada ala Habib Bika khairin khalki kulimi kalau menurut Ustaz Abdul Somad nanti kalau menurut versinya Ustaz Bu Arifin Ilham beda lagi ya Nabi salam alaika ya Rasul loh ini mau uang kan ini mau lek ya Allah gak naik kursi ini dopro ini kuno sehat ya moga-moga barokah amin Allahumma Ustaz Arifin Ilham ya salam beto mana pakailah Ustaz Sinten almarhum Ustaz Jeffrey Al-Bukhari beto ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Rasulullah ya Rasulullah salam alaik ya Rafi Ashani wa Taraji Afatayaji Ratal Alami ya Allah ya Allahumma sholli alaihi Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, enggak apa-apa baca selawatnya apa, lagunya apa terserah. Pokok ya kudu sopan. Aku gak ibune Banyuwangi ku ana ibu muslimat, marhabanan. Sing digawe lagu niku lagune gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul cul gembelengan. Niki selawatan. Ya ro ya Rasulullah, salamun alaihi ya ro ya Rabbi Hamzah. Ibadaroji apa taya jia jirota ya uhai laju yuk boleh ngompol nih kuno lho
Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, selawatan iki gundul-gundul pancur. Lho lucu menehi selawatan alam lagune alam ada dodukun ke selawatan. Rusak kabeh. Marhabanan ya Pak, lagune gaya alam. Ada bahadukun digawe marhabanan. Bu. Bu. Ada marhaban sedang ngobati nur aini. Konon katanya di guna-guna Husaini. Duduk duing sambil kumat kami temulut markaban karo sahlan. Ayuh ayuh angel angel. Allahumma sholli ala Muhammad. Gak popo bu, solawatnya apa, lagunya apa, terserah. Malah mohon maaf, izin Pak Kiai, izin Pak Amir. Dulu lambek, ye, tinggi, lambek, beda orang, sebaca solawat, musola, es masjid Pak, langgar itu je angkring, di marat apa, je angkring itu loh Pak, katik corong itu siji daur, nek malam Jumat tibaan, enggak, ngono itu durung ana listrik mlebu Pak, belum ada listrik masuk, hari Kamis, je ngecok nek aki, aki loh Pak di setrum, bien. Lambe lambe lanjut biyen Pak Kaji lambe biyen biyen yo biyen ya biyen niku nek ape tiban nang langgar Pak Kaji niku akine sama setrumne lha apa to Mak lha kok bengi ku wong arepe tibaan Bu tiban nang langgar nang masjid bar maghrib sampai setengah 10 betah lambe lambek ayo lambek lamb dibebek Allahumma sholli ala Muhammad. Wong lagu ni wong biyen iku lho enak-enak lagu Ida Laila nggih Bu aku tak selawatan engko sampean terusno kula kelingan jaman biyen jos jos ya Rasulullah ya Rafi Asha afatayajin ya uhailal ju sing banter nahnu jiranu haramil ihsan nahnu min qawmin wa bihi min khawfihi aminu tumihu mati wati tumihu tumihu ya toh, berapa apa toh? Salawatnya apa? Monggo, ye? Pakai lagunya siapa? Terserah. Yang ketiga, sedang apa? Ayo baca solawat. Mau tidur baca solawat. Api baik bu, menjubek. Sengelek ku larpe turu ngerasa di tonggo. Pak pak, menopo. Yuk patemi lo pak gelangi sakit telu. Apa iya? Iya pak, aku mau roh pengajian pak kukur-kukur kering-kering kering. Yuk, tanggal piro ini bulannya tanggal 15, tanggal kak eno bulannya kak pas ketok gede lagi itu pak, gak kaya, mak kering-kering pamer gelap cinta yang nyawri nah yuk, mau diutang nih dulu kok yuk disahur, gede-gede no gelap sing buri jamin gue ngeluh duduk gelap emas aku roh kukun neol yang pasar mundur ke 35 piye tok Allahumma sholli ala Muhammad. Lagi apa terserah pak sampean berangkat sepeda pak pagi-pagi berangkat pakai sepeda baca sholawat sholallahu ala Muhammad kenek pak sampean mau pergi ke kantor naik sepeda nyetir mobil ya Rasulullah salamun alaik masuk gigi dua ya Rafi belok kiri iwadah sholawat baik alhamdulillah oke gak apa-apa lagi apa baca sholawat terserah alhamdulillah bu arepe maghrib duwe anak duwe putu cilik nangis biasa itu digodoh karo umul iblis
Sampai ada duit bocah cilik nangis, jadi duit bocah cilik bu. Masih punya anak kecil. Kalau anak kecil mau maghrib nangis, ojo nyanyi. Anak yang nangis malah nyanyi saya. Hei, hei. Anak yang nangis pak dicanda. Woi. Ojo nangis nak, ojo nangis tak gendong. Nggak mana-mana nggak gendong. Di koneng Bali nangis, koneng Buri nangis, di koneng sumur tambah kecer. Nangis ini tak gendong, kemana-mana tak gendong. Ayo, mau kemana? Daripada kamu kedinginan, naik pesawat, mendingan tak gendong toh, enak toh, bu. Anak yang nangis ya, nyanyi lagu ini Mbak Surip. Ya gak dosa pak, tapi sampai gak oleh ganjaran. Piye yo dong korang. Lu yapik mau cosok lawat, enggak anak yang nangis sampai gendong karo mau lawat maula ya sholat kayak orang kaya lu kaya lu orang kaya lu gue ngomong ya sholli wa sallim dan sering maju ala habibika khoy il khalqikul bibi. Nggih. Eh, ngono. Lungguh ora apa-apa, Mas. Adik, lungguh kene lho. Woi. Gak nguyu blas, cie. Allahumma sholli ala Muhammad. Gak apa-apa, anak nangis baca selawat agak ringan rada kalem-kalem. Engko umpama anake sampean kok durung meneng, mungkin lagune kekalemen. Ojo alon-alon maula ya sol rada cepet maula ya sol liwa salim daima insyaallah anake meneng barengi selawat alhamdulillah pak sampean karo nglinting bako ya Allah ning sawah istirahat ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana karo nyawang kanduran ala habibika khairil khalqi kullihi keneh wak ibu-ibu sampean karo mlek-mlek bumbu karo goreng tempe karo masak oleh bos selawat asal boten kiai boleh ya boleh sampean karo masak lho hoi rungono to sampean karo masak lho bu maca selawatan oleh bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawatan karo goreng tempe kena praktek sesuk yo. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Telah berulang kali aku mengatakan diriku ini hanya seorang biduan. Monggo diunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Jos. Cek, lho, jam 11 luwih seperangkat iki. Mumpun apa terus iki, Bu? Pak, niki kan wis dalu. Kula kan pertama ngaji teng Baitul Mutaqin. Niki makke kula moduli jam pinten, Pak? Setengah kali. Nyonyor lambeku buyo ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka yang baik itu sholawat, niatkan hati kita untuk memuliakan, mentakdimkan ikraman wa takdiman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nama loro orang yang sudah gemar membaca sholawat, maulid Nabi kedua intinya apa Pak? Intinya kedua adalah taat. Taat manut derek menurunan noro bunte. Apa yang diperintahkan Rasulullah, ayo jalankan. Apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad, lakukan. Sopo wonge sing kepengin selamat dunia akhirat, Pak. Ikuti apa yang diperintah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu. Nabi Muhammad itu pernah mengatakan kayak demikian. Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Semua umatku kelak akan masuk surga kecuali orang-orang yang tidak mau masuk surga. Kuwabe umat ingsun bakal munggah swarga.
kecuali wong sing emong. Pak, Kanjeng Nabi ngendika ngoten niku, Pak. Sahabat niku takon, tangklet, ya Rasul, napa wonten umate panjenengan sing boten purun munggah swarga? Ya, pundi, Pak? Rasul, Pak. Ya, nggih, dibeto mawon berkate niku, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora apa-apa, mungkin ya sudah capek bisa pulang nggih, enggak apa-apa nggih. Aku kok ngaji dhewe ning kene ya ora apa-apa, Bu. Para kursi-kursi ingkang kula hormati, para kloso-kloso ingkang minulya. Allahumma sholli ala Muhammad. Semua umatku akan masuk surga kecuali orang yang enggak mau. Ya Rasul, apa ada orang yang enggak mau masuk surga? Ada. Nabi Muhammad mengatakan ini, Pak, intinya murid Nabi, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Sopo ae wonge, mbah wong Unggul Sari, mbah wong Mundu Rejo, mbah wong Jember, mbah wong Banyuwangi, kok nurut karo Kanjeng Nabi berarti pengen mlebu swarga. Nggih. Nek gak nurut Kanjeng Nabi berarti moh mlebu swarga. Kanjeng Nabi perintah salat. Ayo, wong Mundu Rejo kabeh padha salat. Jos. Kanjeng Nabi perintah wong wedok nutup aurat. Ayo padha nutup aurat. Bu. Hoi. Hoi. Jenengan kudungan ayu-ayu, ngono kuwi pas ning pengajian tok apa ya ning omah barang. Pak, bojone iki lho, Pak, nek ning omah kudungan apa mboten, Pak? Alhamdulillah. Lah kadang ora ibu arep pengajian brokut mulai jam 4 sore wis macak adus iku lho mandi susu mandi madu lulur arep pengajian arep ketemu kula jere aku padang mula aku belas ora padamu yo Allah sholli ala Muhammad. Lho wis teko pengajian ibu ya Allah kudu ngayu-ayu arep sesuk yo bloger kabar-kabar. Makanya maulid Nabi, Nabi Muhammad itu mengangkat derajatnya seorang perempuan, Bu. Jadi wong wedok kudu akeh syukure nang Kanjeng Nabi. Nek gak ono Kanjeng Nabi, wanita derajatnya rendah. Nggih mboten? Lambek zaman jahiliyah, wanita gak ada harganya, Pak. Mari dienggo bapake, dienggo anake. Hi. Hoi. Hoi. Lanjut. Lanjut, Bu. Wanita dulu gak ada harganya. Harkat, derajat, dan martabat seorang perempuan ini rendah. Kanjeng Nabi lahir, Pak. Derajat seorang perempuan diangkat setinggi-tingginya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan izin, mohon izin Pak Kiai, acara semewah ini, sebesar ini yang paling utama dukungannya adalah seorang perempuan. Yo rayu. Heeh, kuwi. Iki wong wedok ya, wis luar biasa mundur jo iki, Pak. Nek kadung ngedel wuh ngetokno wong pirang-pirang. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad. Akhlake sing apik, karo wong lanang sing apik Bu ya. Sing apik nek iso ya basa. Hoi. Basa. Basa mboten Pak bojone, Pak. Istrinya basa enggak? Mboten. Walah Bu, Bu macake koyo ngono ora gelem basa. Senengane kok nyeladuh karo wong lanang. Ada tangan tadi gue pak mundur jo ada sing lanang mulai teko sawah bu ije panas wajahnya berapa sing wedok malah mengkering dengan arek lawang mengkering gini pak di duwite beras entek lengon entek bumbu dapur entek wedak entek pak pon wagi kliwon entek kabeh pak listrikmu wis mulai muni dit pak anakmu wayahe bayar SPP ngajine wayahe bayar kang no arepe mantu sumija arepe sunatan yumi arepe nyawu pak lah kok kowe saiki gak tau oleh dhuwit kowe iki mbiyen kok pinter golek dhuwit ngono saiki mundak tuwe mundak goblok celanang meneng ae diceramahi sing wedok iya dik tak akoni aku goblok yo ngono sadar tuwek mundak pekok tuwek mundak goblok. Padahal ngapunten wong wedok sing gelem dirabi wong lanang pekok kuwi ya termasuk wong wedok. Apa do pekoke? Ngono ki Bu. Bu. Mesti lanang urung bayaran lho Pak. Nyambut gawe buruh macul jek rong dina mulai nyekelit arek karo pacul teko mah ditampani karo wong wedok sing tetek tuwet kalah karo manuk pentet Bu koyo ini pelet.
Orang arek diwe duit, ya ora, Pak. Malah wong lanang iki lho, arete iki dijunjung, arete diangkat. Heh, ngomong meneh. Lah tak blekrek cangkemmu kowe. Ya ora yo. Ya ora. Heh, makane wong lanang iki mule teko sawah, wong mundu rejo, blok mundu, nek sing lanang mule teko sawah, sambut dengan wajah ceria. Ngono. Tak warai kowe. Yo. Mereka lagi kepuyuh nih kuno loh yo. Wah tiket mu nih gue gak leren-leren pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing lanang mulai teko sawah, sambut dengan senyuman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, pak, papa, papa baru pulang. Waduh, iya mak. Mana aritnya? Mana cangkulnya? Em sini tak gawat no. Heh, aritnya gawo. Pacule gawa, terus tangane kecupen jan salaman. Mana Pak? Tangannya Pak? Muah. Bu. Bu. Sapa nek salaman karo bojone? Pere jek duwe bojo to yo sampean iki. Jek duwe bojo to? Nek salaman karo bojone, tangane dikecup enggak? Dicucup mboten Pak tangane, Pak? Mboten. Wong wedoki padha kementus. Oh karo bojone dhewe, bojone nggur siji salaman riyo-riyo, Pak, seberani ya, Pak. Alah yo, salaman sing apik, madhep, tangane dicucuk. Endi ana wong mundur rejo, kok wedok kok salaman karo sing lanang tangane dicucuk, Pak. Dawuh Kanjeng Nabi wong kok padha dene ngecup Hajar Aswad. Hajar Aswad. Hajar iki manane watu, Aswad mun asmat neka artinya celeng tinggi hajar asmat batu hitam hajar batu asmat hitam maka berbahagialah wong mundur rejo sing bojone celeng aswate temenanan ya ora Pak lanjut Allahumma sholli ala Muhammad. Wong wedok padha kementhus, yo iki salaman karo bojomu nyapa gak kecucut. Halah, wong lanang kaya ngono dapurane kok nyucuk tangane. Gloye gedhe ndase ngono. Kok gedhe ndase kok bingung. Pertama lah yo ndase dhisik. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa ki? Sing apik ngomong sak ngomong, sing lanang mulih teko sawah, papa sambut, "Pak, silakan mandi." Itu jedengnya sudah tak kebeki. Mandi selanang disiapno sabune anduke odole ora kok mulih jedhe kosong anduk renek sabun dikrikiti tikus odol ora enek sing lanang akhire ngecek boto piye to ki Maria Gus yo hoi ruwono Maulid Nabi Mas kula ngomong ngene iki ben beda kalau yai ngarep ngono lho Pak piye ngene iki disampene purun mau Pak. Durung ya. Nah, durung tak sampai no. Nggih, lanjut. Lanjut. Sing lanang wis mari mandi, ajak ke ruang makan. Ayo Pak, kita makan bareng Pak. Ini Mama masak spesial buat Papa. Apa, Ma? Ikan asin. Masak mangane gereh kok. Aja dipaido wong pancen yo ilang-ilang kere to. Mangan lawe wak sapi alergi, wak pitik nampi, wak wedhus ra ngambus. Lah kok gereh iki lho Pak mendel-mendel nek mangan sampean. Ya Allah, muga-muga sehat kabeh. Allahumma. Bu, weteng wareg, awak wis resik, aja dijalui dhuwit. Dus pundi Pak Ustaz? Jangan mlebu ning kamar. Mlebu ning kamar. Hei. Hei. Lah wis mlebu ning kamar. Pak, sampean kesel to, Pak? Beh iya, Mak. Kowe selpo wanase, Mak. Tak pijeti yo ya. Sikile sampean pijeti kencet. Waduh, ya iku dik lara iku, Dik. Alon-alon, Dik. Oleh kencete wis rada alus. Bu. Rumokno to lah kok ngangkat asi guri ya. Golek kencete sikile iki wis rada lemes. Pak, Pak, ada apa, Mak? Ini Mama punya permintaan lho, Pak. Apa? Itu Pak, beras di belakang sudah habis. Wah, tenang Dek. Aja kok sekilo rong kilo. Pabrik Semboro tak kuku kabeh, Dek. Enak, mergo kencete wis lemes. Beras wis oleh, Bu. Nggih, wis metu duit 500.000, wis ora setengah kintal. Do ora yo. Heeh, kencet kok wis lemes, munggah ning kentol.
kentol pijeti, papa ada apa lagi? Nanti sore itu mama itu dapat arisan dari Yuna itu berapa? 200.000. Oh cukup 200 dik, 1 juta tak payah iku dik. Moga nang pupu berhasil wis oleh, arisane wis oleh. Pupu pijeti, papae ana apa bune? Pupune wis lemes soe, pedhae mama kintek. Pedhae apa dik? Ya biasa, pedhae mama kupon. Piro? Ya sing larang iku Pak, sacepur 150. Jare si lanang ngomong, "Dik, aja kok pedhak pon sing sacepur regane 150. Wage kliwon, legi pae tak tebasno, Dik." Nggih. Golek wis pupune iki rada lemes, Bu, munggah dhuwure pupu. Akhire terus nyetrum. Waduh, nyetrum, Dik. Lah iya iku Pak, setrume urung bayar. Allahumma sholli ala Muhammad. Koyoke sepele, Bu. Mohon maaf, kula ngaji ngene iki koyoke sepele, tapi inilah akhlaknya Rasulullah. Betul? Akhlaknya kan Nabi iki, Bu. Gaya apa? Maulid Nabi sampai jam 1 dibengi karo bojone wanen, nyelatu. Hei. Hei. Masyaallah. Muga-muga wong kene saleh-salehah kabeh. Amin Allahumma. Nurut. Pokoknya siji, sholat 5 waktu. Nomor loro, poso Ramadan. Nomor telu, nurut nawang lanang. Mesti swarga ni wong Mudurejo. Alhamdulillah. Sampe yo ngono wak, sholat aja lali, nggih. Sholat sing utama, Masjid Baitul Muttaqin. Ayo diramekno. Jos. Nom-noman barang wile. Hoi. Remaja-remaja masjid, ayo dijatah untuk adzan. Mosok masjid koyo mewah sing adzan wong tuwek. Bu, mriki sing adzan, bocah cilik apa bocah tuwek? Langgar musala, sak ning omahe sampean niku sing adzan bocah cilik apa wong tuwek? Kadang bocah cilik adzan iki karo ora karo karuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah sing nyaur, sing krungu ora nyauri Pak, malah ngelokke. Le, ono apa? Lah kae cempene sapa kecepetan langgar ya. Jare cempene sapa kecepetan langgar. Ora tepak iku andan wong tuwek, Pak. Untune ompong, ambukane Senin Kamis, emang ngono iki yaine ya kuwi, Pak. Saiki jaman akhir iki problem jaman akhir sing ngadan ya wong. Kuwi sing puji-pujian ya wong. Kuwi sing komat ya wong. Kuwi sing ngimami ya wong. Kuwi makmumu ya wong kuwi pisan. Angel, Pak, angel. Ora diadani masjid liyane langgar liyane adan sing gering loro iki malah kiyaine sing wedok ngomong wis to Pak tak keroki kinten budal adan. Nggih, budal adan ning langgar nang masjid Pak ambekane Senin Kamis budal ning masjid iku mengguk campur watu. Bel mlebu masjid. Oh ya Allah, lampu diurungno kabeh persis koyo pasar malam. Bu, lampu masjid muruk kabeh koyo pasar malam. Nggih, dipasangin 7 ning jero muruk kabeh. Wus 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 wus. Paratan puji-pujian. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngono kok telepono nang amik lho ya Allah. Bu. Wong kene kok kekelen kok enek kode ngono iki. Marian dan Pak 10 menit gak ono sing teko, 15 menit sampe mener lambene Pak. La ilaha illallah anta ya. Hayya ya sitoke bar krok-krokan nganggo balsem
sitoe bar dikroyok wedok nganggo GPU gosok pijatan urut mlebu langgar mlebu masjid kipase pitu muruk kabeh lampune padang kaya pasar malam tapi sing jamaah anggur wong loro bangro karo Mbah Min loro Mbah nang di kabeh Mbah wong-wong mboh aku adan dhewe puji-pujian dhewe tak kumat-kumati dhewe nai mati kabeh wong-wong hei Mbah pancen yo langgare wong loro iki mujite wong loro ha iya awake dhewe je urip iki ana sing rumat masjid. Alah Mbah yo rasang gumun wong pancen iki yo mejete wong loro. Lah iya, awake dhewe jek urip, iki ana sing rumat masjid. Sesuk nek awake dhewe mati, sapa sing rumat masjid? Oh alah Pakde, ngono kok bingung. Piye carane mumpung awake dhewe jek urip, katek remaja-remaja masjid ki ra tau gelem sapa masjid, sesuk isuk remajane bangsere maju maneh. Nah, kita ini terus maju mana? Muka-muka barokah. Alhamdulillah. Nggih, bocah-bocah nom-noman sesuk-esuk kumpul no. Ayo diumumno. Diumumno ya apa Mbah? Sesuk mejite ayo bareng-bareng didol. Mejite lah dinggul Mbah didol. Ya Allah. Makanya ayo nom-noman semangat nggih. Semangat nom-noman nggih. Pengajian ini ki nom-nomane semangat. Kira sing tuwa karek ndongakno, karek ngarahne. Jos. Jos. Andan iki nek iso yo sing nom, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enak. Puji-pujian cah nom kegiatan monggo selawatan, ngaji kopi, khotmil Quran, yasin, tahlil, kegiatan mingguan, bulanan, selapanan, monggo diurip-urip no, mergo kabeh iku sunahe Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad mengatakan, man ahya sunnati faqad ahabbani. Sopo wae sing ngurip-ngurip sunah ingsun, termasuk jamaah, majelis taklim, itu semuanya adalah napa sunnah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo dihidupkan muga-muga mundur rejo tambah barokah. Amin Allahumma. Nggih, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wae wong sing murid-murid sunah ingsun berarti seneng nek ingsun Kanjeng Nabi. Lah sing seneng Kanjeng Nabi ben jeng mlebu swarga sareng Kanjeng Nabi. Bu. Bu. Awak dhewe iki mundak tuwek. Ya ora. Biyen iki loyo, ijek enom, ganteng gagah, rambuté ireng, ngandhang-ngandhang jemambak, mripate blalak-blalak. Nggih, pipine kaya apel Australia. Motone blalak-blalak. Nggih, pundake jemiwit, bokonge nangka susigar. Wuh, dilirik wae medhone kolor. Lambe. Lambe. Mun edina, aduh, Pak, Pak. Nah saya iki wedan siti kata banyu malah kaya mangkoy malam bersama. Nggih ya. Muda tuwe rambut yang dulunya hitam sekarang putih, Pak. Pak. Hoi. Ya lanjut, jam piro iki? Lanjut lanjut. Awake dhewe iki muda tuwe rambut dek ini ireng, Pak. Saiki wis putih. Lah wis putih apa ireng neh ngono? Enggak. Nek wis putih, alamat arepe mulih. Mulih ning ndi, Pak? Kuburan. Ndi kuburane kene yo? Ngulon. Ngalor. Kono lor, Pak ya? Oh iya toh, lor kidul. Kuburane ngalor niku ya. Kapan rono sampean? Aja sik sego jek enak iki toh. Rambut putih arepe mulih. Mulih nang ndi? Nang kuburan. Ngalor ono lho, Pak. Untuk entek alamat arepe matek. Pipi kempong alamat arepe dibopong lho Pak, didusi dibopong. Nggih. Bu, ayu mati go ngalorono. Ganteng mati go ngalorono. Masa ana wong ndurejo ayu kinyis-kinyis kaya sahrini katik rondo semok denuk-denuk deblong. Mati jere wong-wong ngomong, Pak Udin ana apa? Beh, emane-mane Din yo, wong wis semok Din. Wonge ayu mati yo dene mani-mani aja dipendem arek Din. Bu. Woi.
Ojo di bendem marek din, diapa no kan disendek no wain yang pojokan din. Hati akan ngerti ni kumak. Boten nenten, gak ono pak kuah bebakali mati. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya. Ding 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 ding. Tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Uripe ijen gawe kanca nggih mboten. Terputuslah pergaulan, terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Dendololeng, dendololeng, badan pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta, tak sudi lagi bersama, secepatnya jasad dipendam. Cepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Hei, coba apa? Hei, kau coba apa? Oh, Allah bersalih ala Muhammad. Makanya monggo, mumpung tak sehat, ije urip, ya bu ya. Beripat ije awas, tangan iso obah, lambe iso mamah, sikil ije iso jangkah. Ayo, Masjid Baitul Mutakin digawe ibadah. Piye, jos? Jos, Pak? Bayangno to Pak, wong ning omahe loyo awak dhewe gak krasa, bar magrib iki loyo, sampe jam 09.30 ya ngetebes delok TV. Woi. Wong Ndurejo ya ngono ya. Bar magrib iki lho, ape deres Quran entuk sak ruku lho, abot mboten karuan. Ya lumayan lah ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. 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 Dudu anake Mak Nur, Mak Nur, Nur, Mak. Sampai aku jare itu undangan, arep budal tangga Nur. Jadi nanti Yuti kalau budal enggak Mak Nur, Nur, Mak. Sinetronnya mangkat Mak. Sodakallahul Azim. Lumayan, gitu. Mulai bar magrib sampai 09.30 Pak ngetebes ngarep televisi. Omah cedek masjid, omah cedek langgar. Problem manusia zaman akhir. Hati-hati Pak, akeh wong kupinge rada kopok. Hoi. Nggih wonten. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wudu nang jeding rukuan. Ngerti sinetron mangkat menteleng. Paling lo penyiarin ngomong, pemirsa jangan kemana-mana, kami akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Lo gimana? Bu, gak kroso, umur entek digawe foya-foya, umur entek gak ada manfaat, gak ada gunane. Mau ke gunak, no kesempatan, alhamdulillah. Punya mata, masih bisa memandang. Eh, kai wong ganteng, kai wong ayu, kai wong suge, abang ijo ne donya masih bisa kita lihat Pak. Punya mata normal, tapi ojo nama gendelok HP. Hei, duit motor gendelok HP toh Pak, mau cokuran, aduh diucek kan ripate Pak. 10 menit mau cokuran Pak, diucek kan, gak enak. Tapi lek mentelok HP, delok film, delok sinetron, delok bal-balan. Sampai setengah slot ditunggu nih. Mau cekur 15 menit, aduh diucek kayak meripate. Ngono ku wong ndur joyono, Pak. Hei. Kanten boten. Wongnya teko. Ayo dimanfaat no, ya kan? Bayangin no to, Pak, bayangin no ya Pak Dini. Umpam bar pengajian iki awak dhewe ora-ora gak ro dalan. Hei. Piye? Lanjut yuk. Akhirnya lagi semua ini sama gembur neng nah jika mau ramari-mari ya iya aku lagi teko kayak ini kebat maghrib aku sendek lu sembujo kudungu ya kudung iseng lanjut gak apa-apa Pak sama lagi mulai mulia gitu gak apa-apa Pak sesuk aduh ini kesukaan ini kayak gini es mulai hai gak apa-apa kudungku sehat kabe alhamdulillah. Bayangin no andaikan mata ini malam ini gak bisa melihat Pak sesuk-sesuk gelumuan sama ya apa gelumuan ini Pak. Apa? Gak ada dalan, picek, gak ada
dalam terangnya dunia. Kata badi pandangnya indahnya dunia. Tadi berdiri matinya terang bagi orang, gelap bagi dia. Indah bagi orang, suram bagi dia. Hidup ini tongkat yang di tangan. Kok butoi lo bu? Yuk, kok batang kabe sih? Yuk, sama nang dek yuk. Tak terus karut dalan pak. Dan ni awak dia karut dalan. Kaya so mau cakap Quran, betul? Enggak. Makanya dari paling isong dulu. Ayo dia mau cakap Quran. Dia nyawang guru, dia nyawang kiai, nyawang terus cakap Quran. Kaya nyawang bojo, bu, bu. Sama nyawang bojo lo bu, sama nyawang bojo. Ya Allah bojoku biyen ganteng nom kuning duwite akeh, saiki rumah-rumah tuwek ireng metekel rapatin duwe-duwe ngentutan pisan. Pak, pak ngene iki polan yo mergo krana aku ngene iki pak. Ya Allah pak, ngono aku lek mbok iki duwe gak tau nrimo pak, sepurane yo pak. Sampeyan nyawang bojo lho Bu, nyawang bojo kesele bojo, capai bojo, lihatlah dosamu teko mata dirontok nih kabeh kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Kerotok kerotok kerotok. Kula muga-muga dadi wong sing sae kabeh. Amin Allahumma. Nggih, sing apik ibadah kerotok, masjid musala dirameke. Amin Allahumma. Sing paling utama napa Pak? Wong lek wis ibadah api, salate api, kula jenengan kudu duwe akhlak sing sae. Gitu nggih? Karena lahir Kanjeng Nabi tujuannya adalah li utamima makarimal akhlak. Pak, lanjut. Masih kuat? Makane wong mundur rejo, aja enek sing duwe rasa iri, dengki, hasud, sombong, cerai-berai karo tangga, ranyapa. Karo dulur gak akur. Enten betul lagi pak. Eh, karo tonggo pranyopo, karo dulur ora akur, karo bapak getak, karo ibu nesu, karo pak lek medelek, karo budhe kumede. Enten betul, enten betul. Apa mana yang wedok bu, ana tonggo ni duwe apa wae diomong, iso tuku apa wae dirasani. Enten apa betul? Tonggone tuku TV, atine irit. Tonggone tuku kulkas, atine panas. Tonggone tuku sepeda, jantunge gundah. Tonggone bangun omah, jantunge lemah. Tonggone tuku piring, dhewe murang-muring. Tonggone tuku mangkok, atine gondok. Tonggone tuku gelang, dhewe melang-melang. Tonggone tuku kalung, mati gantung. Tonggo nembangun pagar deh mati ngecer. Mungkin kok kekelah panik tau woi ada tau ini bu. Ya lo tonggo ini so bangun ini lo kok iso loro hati salah ya apa makanya hati ku dua api kok kan jenak bini ini lo gak betul? Enggak Kanjeng Nabi ini ahlaknya api, bu, iri, dengki, kasut, buang semuanya. Mergo iku kuwabeh garangan-garangan sing manggon ing jero ati. Bu, kula yakin wong mundur rejo lek duwe jeneng duwe penyakit iri, dengki, kasut, sombong, ra rukun karo tangga, ra kira uripmu bahagia. Nggih mboten? Ra kira urip bahagia. Lah ya to yuyu ana apa? Wong sing lanang ya guru megawine kaya ngono. Sing wedok bayarane ya guru sepira? Kok iso mbangun omah sak mono gedine. Duit teko ndi? Woi. Woi. Lah ya duite ora pati akeh iso mbangun omah sak mono gedine. Sitok nyauri. Paling duwe toyol. Cinta nyauri, paling ngilu babi ngepet, wis to. Lah bangi ngunduwe sapi ngepet, babi wedhus ngepet, gitu. Lah serasa diurusi lah ewang, jos, jos. Ingat, ketika kita bisa meletakkan diri di suatu tempat yang tidak ingin mengetahui drama atau kisah orang lain, berarti sesungguhnya kau sudah bisa menikmati hidup. Piye yo, dong ora.
Wong mundur rejo iki lho, Pak. Nek wis gak keping eruh ceritane wong liya, Pak. Tonggoku kok iso tuku ya, kok iso bangun ya, kok iso duwe ya. Aja pengin eruh ceritane. Wong lek kepengin wis gak eruh ceritane wong liya, berarti dia sudah bisa menikmati hidup. Alhamdulillah. Nggih, uripe dinikmati, Pak. Aja duwe rasa iri, aja duwe rasa dengki karo tonggoku donya apa. Eling, wong awak dhewe mati besok sing gotong ya. Nggih, arep duwe gawe mantu sing rewang. Tonggo, sing ngulek bumbu ning mburi ampune pengi kae. Tonggo sing isa-isa. Tonggo sing buntel jajan. Tonggo sing ngalami dayoh. Tonggo sing ngetok ning makanan minuman. Tonggo sing dadi penulis. Tonggo sing nampa duwike. Bukti pak dhewe, ngono kok arepe ora rukun karo tonggo, awak dhewe besok mati ya butuh tonggo sing ngeduk kuburan lor kae. Tonggo sing ngedusi, tonggo sing ngafani, tonggo sing nyolati, sing mikul ngalor ana kae. Tonggo ngono kok rapi karo tonggo, nggih ta? Heeh, makane awak dhewe pesen mbah Gus Dur, Pak. Terakhir, Allahumma sholli ala Muhammad. 11 kurang 10. Lanjut nggih. Tak tutuno sampai jam 12. Mbah Gus Dur itu, Pak, beliau pernah bersabda, ini menjadi pedomannya Mbah Gus Dur. Muga-muga wong mundur rejo iso nglakoni kabeh. Allahumma. Mbah Gus Dur mengatakan demikian, waladatka ummuka ya bena adama baqiya wa nasu haulaka ya hakuna sururo faj'al li nafsika an takuna idza bakau fi yaumi mautika dhahikan masruro. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibumu waladatka ummuka ya bena adama baqiya, ibumu melahirkanmu engkau menangis. Bayi ning mundur rejo iki, Pak, lahir ning donya cenger nangis kabeh. Bayi kene lahir kuwi nangis, Bu ya. Nangis Pak nggih. Mbo nek ana wong mundur rejo, bayi ini lahir guyu muakak. Karena dada ibu dada mama. Enten apa mboten? Ya gak ono. Bayi ning donya iki kabeh nangis, Pak. Tapi manusia di sekelilingmu padha guyu, kudu napa? Tersenyum. Nggih. Menungso awak dilahir ning donya nangis, Pak. Orang tua kita tersenyum. Tonggo-tonggo kabeh padha guyu. Yu, anakmu lanang ta wedok? Wedok, alhamdulillah kena dijak tandur. Hoi. Wedok jak tandur, Pak. Alhamdulillah anakku wedok, yu. Sesuk dadi ketua muslimat. Ngono. Oke? Okay? Kang, anakmu lanang ta wedok, Kang? Alhamdulillah, Lek, anakku lanang, Lek. Sesuk tukang imami tahlil, tukang khutbah, tukang imami sholat jamaah. Ngono. Nek, anakmu lanang ta wedok, lanang, Kang? Alhamdulillah, kena digi kanca macul. Muripe yo macul. Ya ora, Lek. Lanjut. Nggih, faj'al li nafsika an takuna idza bakau fi yaumi mautika dhahikan masrura. Ketika kita lahir, orang-orang di seling kita adalah orang-orang yang tersenyum. Kita yang menangis, tapi orang-orang yang tersenyum. PR besar untuk orang mundur rejo. Ayo, jadikan dirimu ketika besok engkau mati, engkau yang tersenyum, semua tetanggamu podo nangis, Bu. Sampan bisa nek mati kok iso guyu, tonggo padha nangis, Pak. Berarti sampan wong apik. Piye? Dong apa ora, Lek? Dong apa ora yo? Ana wong mundur aja kok mati, Pak. Guyu, tonggone nangis. Masjid siaran, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hati-hati, Bu. Niki anggere masjid isu wis mulai greg. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siaran kematian. Mungkin yang ngono, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulu iki sarane gak cukup sepisan, pindho telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing ning sawah krungu pacul didelek. Sing ning omah arep budal nang pekap pabrik nang kantor, mari sebentar ding. Masjid siaran salam Pak Peda Pateni. Ibu-ibu sing nyapu krek. Mandek Pak, yuk, siapa sih ngati? Mbok, siapa lek mati lek? Mbok, paling melanu kai.
kabar itu nemen kaya kuih lah kok tenan penyari ngomong itu inna lillahi wa inna ilahi roji'un lah nantole sopo le bu inna lillahi wa inna ilahi roji'un masa wakulon kono ayo bu lole inna lillahi wa inna ilahi roji'un sakniko ingkang nami si'a sampun kapundut dening Gusti Allah monggo takziah dateng dalemipun lah tenang tole aku wis nyongko wong kae wis suwi nek lara le ndek iki wis mati yo le urip neh wonge bu wong sing krungu ana wong ninggal sapa yo mati yo ya anu ya Allah wong kae mati kok yo mati yo biasa gak tau mati Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah kowe ngapik lo yo tenang ge ning ndi petok aku yo nyapa tenang yo kapanane aku duwe apa digaeki dek duwe aku digaeki dek duwe aku digaeki yo tenang wong ngapik yo semayan karo waker becek bareng ngendhai ngloro bareng ya kok wong mati dhisik yo eh alah yo ngesake wong kae ayo puwateng pengajian wis kelangan awak dhewe kok awak dhewe niku kelangan wong sing mati ku Pak berarti wong mati ku mati ni husnul khotimah alhamdulillah sapa cak mati cak kae ya Allah lek kae wong loman lo Kang kae wong ahli ibadah wong mulya ahli ilmu ahli ngaji wong loman ahli jamaah awak di wong blok Masjid Baitul Mutakin wong kae mati kita kehilangan Kang awak dhewe kehilangan muga-muga wong ala swarga Pak sing ditinggalno kok getun Pak sing ninggal wong seneng berarti matine husnul khotimah tapi eling Pak Bu ana wong mati sing mati kok lara, he, sing mati kok susah, sing ditinggalno kok bunga. Wah, tetenono iku wong sukul kok timah, Kang. Sopo mati, Kang? Anu, wah, modar yo ben. Kapok yo ben. Lah apa to, Le? Lah kuwi urip iki padha karo wong mati lho, Kang. Buku yang ngering sawah iki ngaret yo isine ora su ketok. Kodhong yo timun. Semongko terong peleng ngarepan omah iki Kang anjir wong kuwi liwat rontok kabeh pokoke wong ki anjir ning omah wis ora nyurukno rondo pokoke Kang wis ben modar mbiyen ngono aduh berarti matine suul khotimah maka ini PR terbesar ayo jadikan diri kita orang-orang yang gemar berahli ibadah alhamdulillah wis to mas yo salate urung iso istiqomah salato dileteng Baitul Mutakin moga-moga barokah Allahumma nggih kena agama niku Pak nek imame diterima makmum kabeh diterima alhamdulillah imam khusyuk makmum gak khusyuk diterima barokah imam khusyuk alhamdulillah imam grabyang maklum yai imam juga manusia Allahu akbar HP ini muni ya HP ini muni lagune Pak Haji Rumah dulu aku suka padamu dulu aku memang suka ya lepas tahiyat asyhadu alla ilaha illallah HP ini muni berdering dering lagune Rumah Irama dulu aku suka padamu dulu aku memang suka tangane nyaut ya ya Allah Allahumma shalli ala Muhammad imam gak khusyuk makmum ana sing khusyuk yunah yujah yumi khusyuk banget semua yang berjamaah diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala imam gak khusyuk makmum gak ana sing khusyuk delok Pak barisan iki kok kenceng diterima salate karo Gusti Allah alhamdulillah ayo podo salat berjamaah ganjarane langkung kata ketimbang salat ijen ning omah ketimbang salat ijen ning omah alhamdulillah Kanjeng Nabi wis ngendika salat jamaah ku luwih utama manfaatno limang perkara muga-muga wong mundur rejo iso lakono no alhamdulillah lillah apa Pak manfaatnya salat jamaah sepisan jembar sekine lan uga jembar kubur yo ping telu nampa bukune ditampa tangan dengene ditampa
cepet koyo kilat, yo ping limo mlebu swarga kanthi aman lan sentosa, kanthi aman lan sentosa. Wes bengi wayahe turu, ya ibu ayo padha didongani, bareng donga mangan disiapi, aja lali berkate digawani. Allahumma sholli ala Muhammad, sholli ala Nabi Muhammad. Jare wis maca syahadat jebule gak gelem nglakoni salat, salate dinggo sembranan, gelem salat nek ana kesempatan, salate dinggo sembranan, gak wedi akhirat nampa siksaan, urip sak karepe dhewe ngaku Islam gak salat kok penak. Wae monrejo, enten mboten Pak? Enten mboten? Iku aran Islam KTP, ngaku Islam muk ning lambene Islame, mek ning lambene, ning lambene. Bu. Jenengan dulu pernah lagu niki, Bu. Jenengan jalake ning lambene. Pak iki mulai Bu gak suwi ta? Aku udah mulai bu, sesuai-sesuai aku jam polo ini wong sorejo teko umat ini jadi 2 jam ini kena bu, siap ya? Iku aran Islam KTP, aku Islam mek neng lambe ne Islam mek neng lambe ne neng lambe. Nah kurang kompak Beni, misalkan iku aran Islam sandangane nganggo jilbab busana muslime tapi nyelatuan bojone piye toki iku aran Islam KTP ngaku Islam mek ning lambene Islam mek ning lambene ning ayo bro iku aran Islam sandangane nganggo sangkok lan nganggo sarunge tapi kendel ninggal salate. Allahumma sholli ala Muhammad. Salate pendak riyo yo. Salate pendak riyo yo. Apa dahal Ramadan gak gelem. Nyanyi wong nak kok. Tetapi sampean ra usah kondo-kondo. Iya ana saiki wong meteleni kula. Kan batin diampet sapa ngendang kiai kocelok. Es ben ditakut dapat ke wong mundur rejo ora apa-apa. Pancen ditakut iku anak Adam sing lobo nggih. Muga-muga sehat barokah kabeh nggih. Panjang umur, murah rezeki, angsal pitulung lan hidayah Gusti. Allah matur mugi barokah Maulid Nabi, dulur-dulur mundur rejo sing sami dugi, sing sami rawuh, sedakoe, infake, jariyae, ibadahe kuwabe dipun tampi kali Gusti Allah. Allahumma amin suwoyo dipun paringi sehat. Allahumma amin barokah umure, barokah rezekine, ayem tentrem rumah tanggane, tambah semangat ibadahe, tambah makmur masjid lan musala lintune. Muga-muga angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al hadaniya al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fi amin. Niki kula rekam, Pak. Mangke kula gawe teng YouTube jenengan patosi di channelnya nggih di Ustaz di Zainal Mustofa Official nggih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Matur nuwun, muga-muga sehat barokah. Allahumma amin. Dengar riyen, Bu nggih. Dengar riyen.
alai jumeneng boten napa-napa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin salam wa radhiyallahu tabaraka wa taala kulli salatin ashabi rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan dzakirin Allahumma hamdan wa fina amma hu yukafi wa mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wahid wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Nas'aluka ridhoka ya Allah wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Barik lana fi ulumina wa fi arzaqina wa fi ibadatina fi dzurriyyatina fi kulli maqsudina kama baraka ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al hadzal qaryah Mundurjo, Umbulrejo, Jember, Jawa Timur wa masjid Baitul Muttaqin ma'murdan bi ibadikal mu'minin wa ma'murdan bi ibadikal muttaqin wa ma'murdan bi ibadikal mukhlishin salimna wa lahum min fitnati akhir zaman ya Rahman ya Rahim. Waj'alna min khiyari ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam waj'alna min khiyari ummatihi wa ahli ta'atihi wa ahli syafa'atihi. Yassilana umurna yassilana ziyarata Makkah wal Madinah bisin wa afiyatin salama. Rabbi ikhtimlana minka bil khair wa akhtim kalamana bi kalimati la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dulur bekatelah sematen ka sakit kula sampeaken manakala ada yang benar dan baik semua dari Allah Subhanahu wa taala. Apabila ada kekhilafan dan kekeliruan itu dari kami pribadi, saya mohon maaf yang sebesarnya untuk panjenengan semuanya. Ibu nggih matur sakalangkong atas sepunya perhatian. Moga-moga para kerosian wal afiat. Amin Allahumma. Amin. Terima kasih untuk seluruh panitia, takmir masjid dan pengurus masjid, remaja masjid. Maturun Pak Amir, terima kasih. Sahabat-sahabat yang sound system audio, terima kasih kerjasamanya. Moga-moga tambah barokah. Amin Allahumma. Amin. Maturun, terima kasih. Sahabat-sahabat NU, Ansor, Pasar, semangat barokah. Amin Allahumma. Amin. Ditutup dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran katsir jazakumullah jazaan jazila. Terima kasih kami aturkan. Semoga petuah-petuah yang telah disampaikan senantiasa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah sehingga kita